Orang kok le ya Pak Seno kok yang geragas men. Orang geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentung dengkulmu mlocot kowe. Jenengan ten pundi? Kono ora gelem nemoni lawan jenis kok. Terus ora gelem nek karo banci pancen didekemi 3 dino. oh terus Pak Seno nyanyi lagu pianone kan Iya. Mindekem tak dekemi. Iki sing iso nandangi wong tuwa Ben ora nesu ta. Ben ora nesu ya. Kimen. Ya sing apik. Oh iya, Lek Kimen. Lek Kimen, gimana kesehatannya? Aku mau niliki Sukino. Sukino sehat apa ora? Tak rungokke coba ngadek coba tak rungokke. Rasamu piye Lek? Rasamu piye? Piye to, Nduk? Lho. Coba tak rungokke sih. Nek saka ambune ra anake Seno tenan to iki. Iso suluk lho Pak Seno. Lho. Oh ini piye? Iso lho. Iya, iso suluk. Elisa sing bocah wingi sore. Paribasan durung mudeng apa-apa. Durung tau kesenggol wong lanang iki mudeng nek iki iso bakal iso suluk. Iso suluk iki coba meneh. Lho, gawa cempala iki. Mosok to. Nggo cempala lho, Pak. Cempala kok ming sak nyu. Nek lek ngomong aku iso ora dipercaya lambene mimine golek pengakuan lho. Elisa lho iso ngomong dhewe. Aja nesu-nesu meneng, kok bahaya dinggo kandungane ya. Heeh nek gampang emosi ki pancen. Ora pareng nesu-nesu. Kenceng kae nduk terus kenceng-kenceng. Kenceng keram ya. Keram. Paribasan turu miring rekoso. Aduh. Anu mengkurep banyaki, lumah lho kok. Lah ya rekoso. Wis kenceng-kenceng to kuwi. Pun kenceng-kenceng. Mbok diplotot ngopo? Kaya wudun diplotot. Iki lho tas bersejarah iki dilelang wae iki. Tas perseteruan Sukimen dan Seno Nugroho iki dibuka dari 50.000 menurun ya. Pak Murdiman ki mau temen lho Pak Murdiman. Wah, wis jan Sukimen. Bapakne tulir ngekek iki malah Pak Murdiman wis akeh tinggo. Sukimen, aja nesu-nesu meneh ya, Mbak. Tak suntik campak Iya. anakku. Aja kowe iki wong lanang eling wong lanang, ya. Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Suwe jebol banci tenang. Wong salah ora gelem ngaku salah kok wong lanang ora gelem ngaku lanang. Lah cenan kok wong lanang ngakune hamil. Suwe-suwe apa? Suwe jebol banci tenang. Kimin. Ya niki suluk. Bawa. Terus isih ana kuwi. Napa, Pak? Susune disumbeli saanane. Nanging kowe tetep dokoh wae. Wis ngerti nek judi sumpeli sanane wong wedok ki cilike dentoino men ketok muncu-muncu men ketok wong lanang seneng kok cetok gombal kok ya dikemah-kemah. Gila nih Men yo kok Cici. Kok banget banget. Kimin. Rapareng. Lah kok banget banget kok. Wah, jan. Nek aku biawak, nek jaran, nek apa-apa iki belum sepadan dengan menyakiti hati Dedek. Sing nguntekke jaran udu aku kok. Mangga. Nggih. Sesi Jeman, nggih. Wiwitane Tepuk tangan kanggo Dek Elisa Olkarus Alaso. Andere sang peke pria bagus kang ngolah budaya Sowan menyang kutha gedhe Rojimo. Larakan Kak Rojimo. Kurwatonmu. Rojipat. Beneran kan Mas? Rojimo. Ya Gur Rojimo. Bendera
Rojimo Mas, Rojimo lupatmu. Ora ditambahi T. Wah. Tuh, syukur sengene Elisa to. Lah keproro Rojimo tenan lho. Bentara Bendera terus yung selendang kuning kang sangking bukir swara kurang pramono ning wasesa angungrom marang bendara Tyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemang liwat kincang ing aresmu wasuhang nandang nadyan waslingser yoswaku aku isih mampu neladeni salahku mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua ngajrimpuh jiwa ragaku kakurang kehormatan mempro rukuh ngadepi injo urip ana kutha gedhe kowe tak tunggoke kowe apa wae nadyan sesidem mas kita
kaya nek awan-awan ider ning arep omahku kaya. Lah ya malahan. Dodolan rambut, Bu. Iya, Pak Seno kata penggemar saking Jawa Timur, Mbak Mimin penyanyi caket kalian Pak Seno nggih kirang langkung 1,5 jam saking gubuk kula. Benjang mbok kula diterke dulanten daleme Pak Seno silaturahim. Oh nggih sans wekdal Pak Seno wekdalipun rongga. Ning ampun nyebar wisa teng omah. Mboten. Pun cukup niki. Bojoku ngerti aku mboten niki intern kita berdua mawon. Kapan dengan kebuka penggali ya tak tunggu wong kapan. Ora kayak nggo daster terus mbok ganjel wetengmu ngono. Ora dituthuk parut bojoku. Arep saiki gentenan. Yo. Sinten Sing maneh? arep maturke. Monggo Mbak Tatin. Yo. Tin. Kowe saiki main telo nek karo Mbak Tatin kowe rek gur di mamah kowe kok. Kakekmu ometeng neh kakek. Iki kudu sinden kok. Lah. Ketoke gapura sing wedi-wedi ngono kaya malah. Apa gapura? Gapura sing selamat datang. Sukino ndi Sukino? Ngapa tekan-tekan arep nyumbang ya sok mbenek lahiran ya ora durung karo Ora nyumbang lho, kok. Aku apa nek ya? tok sumbange ora apa-apa kok le nyuguh ramurwat beritamu tekan kono-kono kok le. Ora kok le ya Pak Seno kok yang geragas men. Orang geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentung-mlentung dengkulmu mlocot kowe. Mbak menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka Ya nyoto. nek le melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cepolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Ora iso. Kowe malah ngomong nek melakukan mesti iya ngono Iya, iki. kayak ya le nglakoni nang endi ngono lho. Ha sak ngarepku kok. Ora kurang dalan. Yo liwat ngendi Jal? Sir padha irenge, sir padha senenge kok sing Oh nek karo Pak Seno liwat ngendi? Iki horor. Jawab. Ya tekon nindakake kok tekon karo aku. Kok ora gelem Aku ora mung satgo pasrah. Liwat. Oh alah Sukino. Liwat apa? Kok ngene ngapa? Cepake kadone. Cepake kadone rasa dikado iku. Bocah iki tak pateni kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Tatin, rasa Nggih. sok gampang duka. Mboten, kula mboten duka, nek kali Iki pancen- mung nggo pralambang, nggo pralampita, nggo cecala, nek wong wedok iku kudu kebak ing pangati-ati. Nggih. Serawung sak serawung sesuai dengan porsinya. Nggih. Upama nampa tamu lawan jenis ya ning teras ae utawa upama kudu ning jero omah lawange dibuka dan durasinya aja malah mung glenik, sak madya apa pentinge. Kang Mas mboten wonten menika, wonten titip pesen menapa, titip weling menapa kagem Kang Mas. Wis sak madya wae nek mboten kowe entuk-entuk kene ajeng ngeterke tole sekolah utawa masak ten wingking aja malah glenik. Monggo ndak mriki pun bapakne bocah-bocah ra ning omah aja. Sapa? Umpamane iki kowe weling kang sae Kowe menika. iki anu dheke muni meteng karo kuwi menggo sasmita pelajaran. Lho sasmita kok. Lah napa sasmitane? Ayo kuwi nek nemoni wong lanang sing Nggih. wedok nang omah bojone ra ono ki nek nemoni ya ora usah ning jero omah ning teras wae. Nek jenengan ten pundi? Kono ora gelem nemoni lawan jenis kok. Terus? Ora gelem nek karo banci pancen didekemi 3 dina. Oh berarti ngono ta. Didekemi iki Sembrono lho, lho didekemi rungokno. Didekemi Mbak Mimin aja ning dalan meneh. Ayo tak arahke. Banyak 1000 jalan untuk mencari rezeki ora kudu tetek ning dalan. Diarahke antek 3 dina warah kuwi lagi klebu ning atiku. Oh. Telung Lho dina. ora kok didekemi Pak Seno ora. Ora kleru. Oh, terus Pak Seno nyanyi lagu pianone kan. Iya. Mi dekemo tak dekemi ngono. Wis Piano, mari main piano kok tak dekemi. Lah kae lho, mi dekemo tak dekemi. iya. Ben ra apa-apa wis kono di puas-puaske. Iya. Gusti ini tesih lenggah napa? Lah kae lenggah ning kono. Ten pundi ta ra? Nang ngisor. Nyapa ta Mbak bilih Mas Jadu Mboten tansah ana enggak apa. mangke kolaborasi sanes wekdal nggih Mas. Nggih. Oh iya arep patutan rumah jaduk iya kok. Mboten kok mboten kersanipun kita kolaborasi dalam musikalitas ngaten lho. Wadake ora. Sapa-sapa kok arep dialog. Gusti Yuda sing kersa patutan karo kowe. Nek arep dientukke jarane.
badhe kasuwun dados abdi dalem ngaten lho. Wahau. Gupakan. Iya. Mambiat mayun eman soarane gending belambiangan nyerap bayi naswan tara pianyu wangi kelana gendeng wetan segara lor lan kidul alas angker kang kalewiat lewiat belambiangan belambiangan Niki Min. Ya. aja tak Sing ngempule nabung nganggo genter wae mak klontreng barang. Men aku iso nyawang Ya, polahku saking lho, Pri. bingunge kok ya. si gundul ta tanah Si gundul keluar masuk. lah India. keluar masuk mana India. Apa gak terus ke? Ra keluar masuk Gumelaring. Ndas gundul. Tanah. sekarang di mau jauh Tanah. tanah kau gundal-gundal wae lho Kowe padune bayangke kok ya ana Mbak Tatini kok. lah kok sirah gundul keluar Tanah. India. tanah India gumalyaring taman sari nuswan tara
mung jogetane ya apik sing nyepet-nyepeti sing kono dhewe. Iya. Ora iso joget, ora iso megal-megal kaya Mbak Apri. Waduh. Dikendeli kur ngombe Langsung nenggak potas. Kok bodas? Minum Piye? itu 8 gelas sehari minimal. Waduh. sing perkara ki ora ngombene jogetmu ki Beda lho. dehidrasi. Allah, lah banget Allah. Bisa kok pas karo Pak Sino kuat tok saya gampang kesel. Pas nderek Pak Sino pertama. Nah, ya yuswane wis nganu kok ya. Ngancik. Pun 3 tahun mboten krasa nggih nderek panjenengan nggih. Nggih napa? Nggih. Kowe lah matur. Wong lanang sih sok mlali lho senengane 3 Alah tahun. ngono meneh. Ora suwe tak cendelke uwit kono kae kono. Iya. Apa-apa titik-titik kok jero aleman, titik-titik aleman. Lah pun 3 tahun nderaken panjenengan kok ora bukti nyata to. Nggih. Ya berawal dari wilayah Gudian. Iya. Alhamdulillah. Tak omongi to. Iki ngayuk jazz. Iki Iya. dadine ngayuk jazz ki nek kanu apa jenenge keregetan banci iki kok bakal rapi. Iya. Nggih, dadi tamu undangan mawon nggih Mas Jado. Wah, nek selot jenengan rawuh mboten napa-napa. Nggih, mboten tadi. Nonton. Nggih. Iya, karo Ider. Kok ider iku. Malah ra kober nonton mung lider kuwi lho. Nggih. Ah saiki menggari hukuman kanggo presiden loro. Ya kuwi Neti karo Prastiwi. Kaya. Ayo. Nek ora dingonone ndak tuman bae ya kok. Ayo kedok. Kedok ngadeg, ngadeg. Ah, medun. Aku ora salah Salah wae. Apa? Aku ngerti kok do gojek kok. Do ngene-ngene ngapa? Ndake seragam, Pak. Ora iso ora. Do ngrasani sing do lemu-lemu. Lemu-lemu ku nek joget do kaplak-kaplak ngono. Heeh, tak ngerti. Boten. Heeh. Kok blokot panjenengan. Ayo dodono. Pasti le ngadeg pinggir kono, pinggir panggung kono. Karo Neti. Kula Anu apa? Ayo gek wis manut karo omong aku ora. Tendhangi sisan. Ayo, Neti yo pinggir panggung kono. Pinggir panggung kono. Mike deleke, tak sanggo mik. Kartu kapake, Gong. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki. Ayo gamedon kono. Pipis ayo kowe. Tapi iki hukuman apa ya? Kepoyo tak kepoyo kudu nguyuh. Metu sithik barang tujuh kagak. Neng